Sik Mbak. Sampeyan mandek sik. Nggih. Anu ya Mbak, apa jenenge? Aku ki arep ngkei bayar bau sampean dek wingi kae lho Mbak, sampean rewang kae lho Mbak. Ini sampean tompo. Ora usah lho Mbak, ora usah. Loh kok enggak usah sih? Loh, Pas ngewangi aku. piye to Mbak? Iki anu lho Mbak, bisa itik-itik ki yo. Piye yo Mbak? Anu lah Mbak. Sak rasa-rasane Ya Mbak. wis nek dipaksa ya tak tompo naknu ya. Iya sampean tompo, Matur nuwun. tapi yo ming sak itik. Ya Sepurane. nggih. Matur suwun aku diwangi yo. Ya matur nuwun. Jajare iki pira to? Sing elenge Mbak Ayu ke Mang. Sik rambahe tenan lenge ngusep-ngusep. Ya Allah Gusti Allah. Gusti pangeranku jebule gur 10.000 ale ngusep-ngusep ning ngantek dilesep-dilesep nih. Ra ngono Mas, wong-wong perhitungan sekek gorek tenan. Wong bau direwangi ngantek panas-panas ngewangi cuci piring malah gur diupahi 10.000. Rambai tenan. Ditono nongko nek sak janji ngakon aku meneh kon rewang ora bakal suci, ora bakal mangkat aku.